Iki nganggo jeder terus kondul ngedaton. Kaya ngono-ngono ki lak ya kari sanggite kepiye wong sing jenenge madhep ngene iki wis diwenangake gawe sanggit. Engko nek jeder tok terus kondul ngedaton iki ndak malah dicek karo kanca-kanca buri. Paling kudu datone ku Santi Mulya. Bar kuwi Santi Mulya terus mudhun nganggo apa kuwi pelayon kembang kacang kae ning nong ning nong tali purna pase wakan sanata yen ngaton kuwi bendina do nabuk ning do ora ngerti nek kuwi gaweanku padake aku ora ngerti aku ya sok nyimak anakku wis tuwek lah kok bener rapane kae nganggo gaweanku wae ya sak apa wong urip iki tanggungan kok tanggo sedekah nek oleh sapa-sapa apa kok gaweanku nganti lebah dadi tekan ana-ana ya kula iki pancen sengaja aku ora nganggo kundur daton ning terus langsung ning angin ora apa-apa kabeh iki sing penting iki lakone iki iso ketemu ngakal karo lakone iso mulih ya iki mau aku ninggale kowe nganggo pocong ketoprak ya terus karepmu darene lek ninggale nganggo pocong ketoprak perkara mengko gojek karo interaksi bintang kamu mengko ya ning wangsul ana dhisik
lek ninggali kowe ya kudu nganggo pocok ketoprak ya aku tak matur karo simak nganggo pocok ketoprak suaraku nganti jebres kaya suarane Ibu Prastiwi Rahayu. Iya. Dasar yo bombong sing tanpa apa-apa dene bengi kados wantene tabui karo anak-anakku lagi adikku saka paguyuban Karawitan nyangga dosa. Langen kita dasare yo sidene cacah 8 wah dan wiwit saka sing mepet kene saka nganti tekan kono ki racak enom kabeh. Prastiwi iki awor sing semene-semene iki ya ketok dadi enom banget. Duh, piye alhamdulillah. Puji syukur kunjuk kersane Gusti ingkang Bapak Agung dene awak dhewe sak kantha kalenggan iku wis lakon sowan iki sowan ning ndi. Iki nek ora kleru sowan ana ing Debrang Kalih Plumbon Temon Kulon Praga. Oh ngono. Ya Allah dhewe ya ngaturake kulon pun dhisik. Nek jane ngono biyen sadurunge Covid ki aku ya wis nate ditimbali rene. Iya. Nek iki nek Plumbon kene iki kok ora sido. Lah malah terus kok Covid kae mongko biyen wis mandhel 12 yuta. Pola aku bandu ndedonga muga-muga aja dibacoke. Nah, biarnya dibacoke momen aku wis mandhel 12 yuta dibacoke lak ya. Nek umpama dibacoke aku ya tetep tanggung jawab. Salahe mandhel kok kakean. Ya, biyen sing tahu. Yen sing rawuh ning nggon aku sing kagungan hajat kuwi karo diterke karo anakku Deni karo diterke kadang sepuh sapa Mas Sinto. Yen wis kebuk-kebuk mongko wayangane biyen sedina suwi komplit sak panggonge 50 juta biyen. Iki ora sido kok tetep ora sido. Aturan apa mau bacoke ngono kan padha 12 juta ya. Iya. Ayo kalau suka mau biar di Covid terus dirupiah yo. Iya, kula awak dhewe sadurunge maturake kejaba ngaturake kula nuwun ngaturake sugeng pangabekti kunjuk wonten sanipun ingkang pinanten kagormatan para pemuda para pinsepuh ingkang lenggah wonten Plumbon mriki
ugi salam taklim kagem kadang-kadang kula lenggah wonten mriki ya yo niki ujube nalika semana yo ndelaku kurangi ora kok jebul ming kaya wong gojek kae gojek ning tenanan lha piye aku tiba-tiba di WA karo panjenengan Mbak Deni Mbak Deni iki galane Mas Edi Kurniawan Pak niki pokoke blak-blakan mawon kula niku badhe ngluwani nadar lah duwe nadar apa to kula niku biyen niku jaman nate ndereke bapak sok nderek nyindir kali bapak niku kok badhe kula niku kok terus kemetu sadasar aku duwe anak lanang sesuk pokoke nek supit arep tak tanggake wayang ning pokoke dalane ngakeni dalang saka Soroban dadi sari santen katul iya ya karepe ngesake sing lagi kok kuwi iya dadi panjenengan iki Mbak Deni iki mulai ujar sadasar sesuk duwe putra kakung nek wis disupitke utawa dikhitanke besok arep digelarke wayang kulit ning dalane tudraku aku yo badhe lah kok ora sing ndinane tok dereke ana wong biasane iki dereke anakku wis kok ora wis wae mboten Pak wong niki kula niku niate ngluwari nadar ya alhamdulillah beniki kalenggan iki sing nguyung para kadang para pini sepuh lan para kadang sampun saged kasedaran mila saderengipun menika kula mangke gegojekan kalian para bintang tamu kalian tetembangan kalian kanca-kanca waranggono lan pengrawit rene menika walujar panjenenganipun Mbak Deni kalian Mas Edi Kurniawan sepatut diaturi minggah wonten ing panggung kalih buta 12 yuta ora karo buta 4 luang dan dijareke karo panjenengane Mas Gareng ben ujare iki wis bisa kasembadan disejani para pisepuh lan para kadang ingkang sami lenggah. Monggo Mbak Deni kalian Mas Edi supados minggah wonten ing panggung monggo ngelmu iku Itu juga keluarin ada. Aminipun Bapak Edi dan Ibu Jenny kanthi keluarin nadar kanthi kula niku kalah sepuh kalian panjenengan. Oke. Berarti panjenengan sing keluarin nadar. Oh, betul nggih. Nggih. Monggo Mas Edi kalian Mbak Deni nyang mriki. Niki alhamdulillah Mbak Deni kalian Mas Edi
anggenipun kagungan nadar sakmenika sampun saged kasembadan luare punadi nyatanipun penalika semanten denganipun Mbak Deni menika kebetul kok denganipun sadasara mangke putranipun badhe dipun pitanken badhe boyong kula saengkang kalangan kula sampun saged kasembadan mila nyuwun dukanipun para punden para sanak kadang lan para leganggen wonten wekdal niki mugi nyeksenana Gusti Allah ugi tansah berkahi dinten menika sageta luar menapa dados punaginipun Mbak Deni kalian Mas Edi lan kanthi luaring punagi menika sageta mahanani kali dadosaken sarana tumurun ingkang grahan utaminipun dumateng lare ingkang dipun pitanaken mugi tansah pinurkan Gusti tansah pinaryan kabagas warasan dadosa lare ingkang utami denipun migunani tuprating daya agung. Bismillah monggo Mas dipun asta dipun cekeni kalian Kyai Ganyang Sumara Guru ingkang wonten ing Pluto nggih mugi Gusti Allah nekseni lumantar panjenenganipun para sepuh para kadang sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Iki wancine gegojekan karo bintang tamu sapa Mas Gareng Widi karo panjenengane Mbak Ani Dorong. Ya awake dhewe yo ben iso ngaso sarta ayo kok yo ditangani iki supaya yo gegojekan karo pangipun para lenggah sing padha rampung ning daleme Mas Edi karo Mbak Deni. Ya tetep